Keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun setia, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Piye to iki angger bali ke pasar nang sirah kemang, ora nang pasar kok ya nemen. Amarga apa-apa do munda, sing mudhun gur semangatku leku blonjo. Tobat, tobat. Sabar tak gawe kopi, guys. Sayangku sing ayu dhewe urun napa bakal tak usahane, ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir, ora bakal luntur, ora bakal muntir. Bungahku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi, ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake ngedene rasa sayangku. Bocah-bocah mau nyandi to, lae kok kon ngewaki dolan wae iki nyandi nggih cah lorong ke. Ngopo to yu, esuk-esuk kok wis gembradak kaya ora ndek gawean wae. Iki lho yu, aku ki goleki anakku loro Sudar karo Darmin. Kate songke lho. Dolan ora bali-bali. Paling ya nang celedokan kono golek iwak to yu. Iya ya yu yu. Yu, iki lah arep 17-an. Kok ketoke kok sepi ngono ya nggone dhewe. Ora rame kaya dhisik kae lho yu. Lah engko nak danane sangka dhuwur wis cair mesti nang pemudane digaweke acara sing rame pol to yu. Wong dhisik we taun ngarep we acara gerak jalan we dur prese Pajero 5 kok. Iki kok nak danane cair luwih meriah neh. Iya ya yu ya. Nak pengen rame gratisan ya ngobong-ngobong ngono. Ngobong warungmu iki to ora yu? Ya aja, lah kok nak warungku diobong aku kok dodol nang ngendi? Ya nang kebon kono ya ora apa-apa to. Dodol nang kebon sing tuku jangkrik apa? Ya demit-demit kuwi ya ora apa-apa. Alah, lah kowe mau jare arep goleki anak-anakmu. Oh iya. Sik ya yu ya, aku tak goleki anakku sik. Engko nek wis ketemu aku rene meneh. Yo bayar sik to yu. Alah, gayane elit, bayar sego kucing siji wis sulit. Jan nemen. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei
Hei sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanjakanmu. Yu, gawekne kopi siji. Nggih, Bu, sekedap. Yu denok mau tak rungok-rungokne kondalan kok gembradak dhewe. Jane ana apa to, Yu? Kayak mau ki golek anake tapi ora ketemu-ketemu. Paling ya dolan. Bocah dolan kok digoleki kowe ora gawean wae. Jenenge we wong rempong, Bu. Lali aku Yu. Waduh, lali ki piye? Aku ki duwe janjian di Pak Lurah. Kopiku dibungkus wae, Yu. Oke, siap. Kopi gudai, Kakane kopi gede. Arep utange jilukamu keram. Nah, iki weh. Bali. Kang kopi ireng. Elek, Bu. Kang kopi gudai. Nyongko gawe nek ngomah wae dhewe. Piye bakulan kok kaya entut. Please Bu aja utang. Neman utang terus. Halo, pripun? Dana pitulasan pun cair. Oh lah, nggih, kula pendhet teng mriku. Yuk, gekno kopi siji sik yuk. Nggih, Pak, siap. Ndang iki aja suwe-suwe nggae kopi seladem. Sabar ngono lho. Niki Pak kopine. Tau mbene sik ta yuk. Ombenen. Ah, seger. Lah jenengan wau dipadosi Bu RT, Pak. Iya lali aku ngerti janjian karo Bu RT. Wis ben kok ben diterke hasilku ngancel wae. Oh, nggih. Ngomong-ngomong acara 17-an enten kegiatan apa mawon, Pak? Perkiraan ki engko arep tak gawe lomba pidato, yu. Soale iki pemuda saiki wis rada ora iso basa Jawane, berarti kudu dilatih ben iso nguri-nguri budaya. Lomba pidato? Nggih. Wah, sae niku, Pak. Ya wis ning anu ya ndegekke apa-apa kono ah. Engko nek enek sing tuku piye no. Oke, siap. Hari ini kita jadikan sejarah. Selama 3 tahun awak dhewe gak duwe acara kaya gini, oke? Kering sudah rasanya, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis beratapi burung. Gleh, dak gleh. Ya Pak. Renio sik dilit. Wonten dawuh napa to, Pak? Kowe ket kondi? Keng mlampah-mlampah pados rejeki. Ning mboten enten sing ndokoki. Lah ora disangoni mau. Mboten sangon, jemene sangoni lho ning kok au mangkat men grayak-grayak. Lah, nyuwun Pak Larta Sukarien, monggo. Oke. Lho kita nggawa paranono sik mbok nengko gak jajan ini. Yu, Pak, ngapunten. Jengi terusne panenku. Wis, mbok kula dikek. Sithik ngono, Pak.
Luman, kok nyudo batik kaper. Nggih, atur sampeyan nuwun ya, Pak. Nah, wis entuk sangu to. Berarti sesuk iso lomba. Nggih. Kowe iso lomba pidato to? Pidato? Iya, lomba pidato kan kowe cah enom. Saged, Pak. Tapi nek hadiah iku namung mie instan, Pak. Kula tak mundur mawon. Masalahe ngeten. Lomba pidato niku nek enten kajenge niku hadiahe rada patut ngoten rada akeh ngono ki semangat kaje Pak Laro wau ngoten kula ki semangat ngoten. Oh, alah kok tenang wae. Tenang wae kok mesti eneng sing nambahi. Oh, nggih. Nggih, Pak, mriki kula tak semangatne terus tak latihan biyen. Oh, iya. Nggih. Wis ngombe urung? Dereng. Ya kayak pesen kopi nyang Mbak Yu kae. Walah, Pak Lurah tibake karasan men lah wong sing dodol. Yo. Dan ayo rapate sumpene nggone Mbak Yu Darti kuwi no. Waduh, wis ora apa-apa. Idep-idep pambingane ya Pak Mat. Apa? Mayokne warunge Budal kuwi. Heeh. Ya wis ngene Pak. Ya nang peseno kae gelu wonge glenuk Yo. Kopi. Kopi ireng apa kopi susu? Kopi ireng gak susu wis kadelu aresono. Ya wajar toh, wong wis suwe. Ya nek apa? Sementing aja nganu aja pahit-pahit. Oke, siap. Ya. Jang. Giala eram cacile. Wis dimbe ngono. Jan iki Dik, sik aja ya, Pak. jane hasil kuwi nanti to. Teh tak teh. Yo, iya. Kopi pahit yo. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati injak bumi. Kalau kau suka hati injak bumi. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati. Oh, eling-eling Pak Kades, pamite metu sedhela tibake ngopi ning nggone Yudarmi. Jan kerasan tenan iki. Wih, kowe kok ngendi sih piyane lagi teko? Oh, ngapunten Pak, ngapunten. Niki wau kula enten acara warga, Pak. Badhe ngrembak napa ajeng 17-an. Nanging ketingale danane sih kirang, Pak. Nggih, pripun melih pokoke mengke nggih kula borong tereng warga melih. Wah, malah beneran sih iki ana dana konduran. Njuk tulung kok terno nyangene Bu RT. Oh, nggih Pak, nggih. Lah kowe iki kat mau wis ngopi apa urung? Dereng, Pak. Lah kae pesen sane yu iki nggo angsipku. Nggih, kopi yu, kopi ireng siji. Danane niki pinten, Pak? Mengke kula matur pindah, Pak niki. Kuwi mau ke nek ra kleru ki 5 juta. Oh, nggih. Kandele kaya ngono kok. Oh, mengke kula sampai ke teng Bu RT. Yo, diombe sik. Nggih. Loh, lah kopimu kok pahit to, Yu? Mosok. Pahit ya, lha gulane ndi iki? Lah jenengan wau jiluke kopi ireng kudu kopi legi kok. Oh, alah berarti sing kleru aku no, Yu. Neng ya ora dadi ngopo, senajan pahite nyang aku wong manise ya jek gawa kabeh, pokoke wis pek kabeh. Wis ora apa-apa. Ora gendeng Pak Hansip ngancil. Pak, jenengan mau ngendikan napa, Pak? Anu aku jagongan karo Dangkleh iki mau, sirku arep ngadakake lomba pidato. Nek menurutmu piye? Pidato niku nggih langkung sae, Pak, amargi nggih ketingale warga mriki niku peneruse niku kuatah sing bakat niki nggih kantun latihan mengke nek dilatih sekedhik mbaka sekedhik mengke insyaallah saged lancar, Pak. Ya wis timbang kesoren kuwi diterno sik ketoke arep udan no. Oh nggih, kula terke tenggene Bu RT rumiyin ning ngoten, Pak, pareng riyen. Nggih, yo hati-hati ya, Sip. Kowe iki tek meneng wae. Pak. Mikir arep lomba lho, Pak.
Lomba dadak dipikir sangu wis entuk, kopi wis entuk. Lah kurang apa? Arepku mikir acarane. Yen lomba ki tanpa latihan, ini aku entuk hadiah lho, Pak. Tetep bae soal hadiah gampang, penting kowe melu pentas. Nggih, siap, mboten. Ya wis melu aku nemoni warga wae daripada meneng wae ning kene. Nggih, nggih. Pak Lurah bayar yen. Lah dite katut gawa hangsip kaya iki. Alah gur utang wae. Sesuk wae tak ririn neh. Nek ora engko bengi. Bengi-bengi ngopo? Wis tutup. Engko ya beda nggon to Yu. Ya wis ya utang sik. Dasar Pak Lurah. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kuku, kemari, kuku, ayo lari-lari. Heli, kuku, kemari, kuku, ayo lari-lari. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kuku, kemari, kuku, ayo lari-lari. Heli, kuku, kemari, kuku, ayo lari-lari. Bayuh, gayeng tenan ya, Mak. Heeh. Mama, Iya. aku sonek gede tukokno kukuk ya, Mak. Iya. Engko tak tukane guguk. Kene ora enek kuku. Eneke sego kucing ambi kokok. Kowe njelo apa? Lah kuwi mau ketemu nang endi yo? Ngobok-obok kolame Bu Lurah. Untung ora konangan Pak Lurah. Untung wae ora ketemu. Lah nek ketemu ora geger geden? Iya ya yo ya, dikandani ngeyel iki kok anak iki. Iya. Mama, Mama marah-marah. Iya marah wong gaweanmu gur mancing wae no kok. Aku gak mancing ya, Mak. Lah kuwi apa buktine? Iki udu iwak, Lah iwak apa kuwi? iwak banteng, Banteng arep apa? kok dibotok. Ya engko tak botokne. Lah duitmu ndek iki apa entek tak kei 1 juta kae. Oh lah Mama, 1 juta wis tak gawe mulya entek. Lah pengen jajan apa piye? Aku jajak, Mak. Ayo nang ngene Bude Darmi kae ayo. Gendong. Yo tak geret wae kok Ki anakku njok jajan yo, apa kuwi gen milih? arep jajan apa le? Elek. Ora sing ngece wong tuwek tak kucir lambemu kowe engko. Aku ning Mama nek gede tekoke kukuk. Kuku kok apa to? Kene iki eneke ora enek kuku. Ma, Napa? lho. Wis ndang milih jajane kuwi apa? Ora sarempong. Eneke kopi susu. Ah, Napa? Susu. heeh. Arep jelo rasa apa? Rasa stroberi. Ora enek. Lah wis meneng wae rini tak kei kokok. Heeh.
Ayo lumba kene. Yo, pamer. Mama kokok. Ya, wis rene lumba kene sik. Piyuh kokok tenan mah. Enak ya. Ku takut mamaku marah, ku takut papaku marah, ku takut mereka marah kalau terlambat sekolah. Uang jajan musnah, senyum pun tak ada. Kalau mama marah, nenekku tak pernah marah, kakekku tak pernah marah. Aku selalu remaja, sahabat saya katanya. Rajinlah belajar supaya kau pintar. Sehat kakek nenek. Masih kecilku ditinggal terima, menyanyikan lagu sayang. Sekarang aku harus belajar. Dasar kurang ajar. Barang-barangku kok colong kabeh to, Dik, iki tak goleki ora ketemu. Ora giyu. Lah iki apa buktine ning jero tas iki apa? Aku lho nemu. Yu, kowe iki ngopo anakku digeret-geret ngono iki ngopo? Iki lho yu anakmu nyolong pemeanku kan, Dik, iki tak goleki gak ono. Apa iya to, Lid? Ora ima. Coba delok ning tas kuwi. Ya ndelok tak deloke sik. Gusti Allah, iki apa to lele kaya ngene iki? Iki apa nek gandum barang ki apa iki ya An? Iki barang ki apa? Cabang bayi iki nek kaya ngene. Suter, Mama. Apa to mah? iki lho adimu nyolong barang-barange bule iki. Apa mah sing dicipok? Lah kuwi delok kaya ngono kuwi. Dedek Sudar, ndak boleh ya. Bukan. Ndak boleh kayak gitu. Nanti dimarahin ya. Bukan. Sama kakak aja. Dok nek wis gede ditikoke kukuk nang mama. Aku njaluk. Wong kok wis diomongi wong tuwek kok ngeyel wae. Kaya ngene mbok colongi ki arep mbok nggo apa ngono lho. Jancane iki ngomah nggone mama ki ya enek. Aku ora nyolong ya, Ma. Iku Lah mau iki? lek ku nemu ning Sorjipa. Lah iki Matur makasih suwun, Mbak Larto. Pak. Berkah pangestune, Pak. Terima kasih Pak Larto. Pisanku nyandi. Apa meneh? Kete gak ke mamas, kok kete kukuk. Iki ana apa kok rame-rame? Iki lho yu, anake Udenoke njiko pemeanku, 3 dina pemeanku ki ilang wae. Apa iya yu? Iya go, tapi wis tak kandhani ya Bu ya. Alah lele. Barang kaya ngono ya mbok jiko, mbok gawe apa? Ngono kuwi aja mbok baleni meneh ya, Le. Engko Nggih, iso-iso Bu. digawa Pak Polisi wingi. Nggih ngapunten, Bu, niki mau nggih leh nemu kok.
Ya wis, aja dibalani meneh. Nggih, Bu. Dek Marni. Gigine kok kayak rel sepur. Koe aku nyata sesuai ya. Kan ben gaul timbang koe mancingi mamamu wae. Aku ya gaul, sok nek wis gedhe nang mamaku tekoke kukuk. Kukuk wae kae lho ngene Mbak Siti eneng. Wah, kleresan niki Bu RT enten mriki niki. Ana apa sih, Hangsip? Oh niki lho Bu, kula wawang asal titipan dana saking Pak Lurah niki jumlahe 10 juta. Kapure damel perayaan lomba 17-an untuk memeriahkan desa Wonorejo mriki, Bu. Oh alah ya ngomong Pak Lurah matur suwun ya. Oh nggih. Lah iki kok rame-rame meneh nang apa iki? Iki lho Pak Hansip, anake yu Denoki nyolong barang-barangku. Oh alah Deno di anak loro wis sitok senengane kukuk. Sitok gaweane nyolongi. Waduh sebangsa apa iki? Iki utile ana Wah iki dicek iki neng bal. Wah iki neng gelas. Lah iki popoke sapa iki jikuk iki? Nah, giandum. Loh, iki seneng apa-apa kabeh sembarang kalire iki kudu antisipasi. Wah, lah iki sing loro iki barang rahasia iki. Iya, Pak kuwi. Oh, alah. Iki apa iki? Lah. Iki kaya ngene iki apa nggone sapa iki? Aduh, waduh. Wong urung eneng udan wis persiapan penangkal petir kaya ngene. Lho, agiane terang rong dina kaya ngene dicolong arge maskeran iki. Sing nyolong sapa? Kowe ta mentar men? Niku oleh nemu, Pak. Oh, alah, kaya ngene iki aja dicolong meneh. Mesake ibu-ibu kok nek memeni bengi ra kepulung wingko ya samar. Dadine aja dibaleni neh ya, Le. Sing wis suwe, sing rumangsa kelangan sapa yu kowe ta yu? Nggih, Pak. Ya, sok penting kowe wis iso ngwehi pangapura nyang Darmin. Sing Darmin dhewe ya wis ngrumangsani luput ya wis yo ngapura aja dibaleni neh. Nggih, Pak. Ya wis ngono wae. Iki mau aku tuk dawuh kok Pak Lurah gandengno arep memperingati 17-an iki kabeh disuwun kon kumpul nang balik desa sik. Pokoke arep ngrembug supaya dusun Banaran iki tahun ngarep besok iki iso luwih rame sangka iki, luwih gayeng sangka iki. Wis mula ayo mlumpuk sik nang balik desa. Nggih, Pak. Siap. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun setia, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup negara yang makmur dan tetangga, rumah sehat sentosa. Yu iki nggone sapa yu iki? Niku wau nggene Dedek Sudar, Pak. Yo iki utangku mau. Nggih, Pak, matur nuwun, mboten sah jujul nggih. Jujule ya sok diculingku. Alah pelit. Iki kukuke sapa iki? Kukuke nggene Sudar. Lah Hangsip ki nanti ya Mbak takon nyeluk warga kok rung teko ya ini. Wah iki Bu RT wis rawuh. Lah iki Pak Hangsip. Bu RT mriki, Bu. Lah warga liyane pundi, Sip? Oh nika Pak tesih enten wingking nika. Dianggel ayo Le. Kukuke kerik lho.
Kene lu linggo ngisor wae langgone ramot nu. Ngono. Halo kono. Dedek Sudar, kukuke keri. Heeh. Niki enten napa to Pak Hansip? Kok nanu napa? Danten dilempake ten mriki. Oh, niki wau ngeten, Bu. Kula bar pertemuan nonton balik desa, Pak Lurah ngempalke warga niku ajeng ngawontenaken perlombaan 17-an. Niku kersane rame ngoten, pokoke ya wis digawe sak rame-ramene nek perkara dana kurang mengke ya wis dipasrahke warga meneh. Wis intine gur ngono kuwi, Bu. Nggih, Pak. Aku melu lomba gen rada rame. Lomba apa wong kowe lomba wae kalah terus no opera kapok? Aku arep melu lomba nyanyi, wong suara kowe kaya Lesti Kejora kok Mama, gak saya melu lomba nyanyi, lomba panjat pinang ae. Lah wong mama wis ora dipanjat bapakmu kok Mama. Wes ora usah udur, ora usah rame. Lomba kabeh deloni ya ora apa-apa tergantung kebakatane dhewe-dhewe. Nah, ngene kabeh Bu RT lan kabeh wargaku iki ning surat kok kabupaten, kowe kabeh. Dalam memperingati HUT RI ke-81 tak wocoke wae ya. Pemerintahan ngajak kabeh masyarakat kudu kompak. Hal-hal sing negatif kuwi dilangi. Sing merugikan orang lain, merugikan diri sendiri kuwi dilangi. Ben kabeh guyub rukun. Nggih, Pak. Lan muga-muga sedaya warga wonten mriki saged guyub rukun, ayam tentrem, gemah ripah, lojinawi, toto titi tentrem, rahayu rahayu. Dipekeke si ben semangat kabeh iki. Oh, nggih, Pak, siap, Pak. Ketok lemes no. Nggih. Merdeka! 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 Matur suwun. Terima kasih. Sekian pentas dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Monggo Pak Lurah Putri. Pak membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Mengertilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur dan tetangga, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga bersih dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, tampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan. Begitulah kehidupan di angkringan gaul.